Kabeh itu semua teman. Oh, semua teman. Tapi kan lama teman itu bisa menjadi pasangan. Jika tresno iki jalaran saka kulino, Mas. Nek kulino ketemu, Ya isone ya tresno. Nek kulino omong-omongan, Iso-iso cedak. Eh, ngono ya, Mbak. Ngono. Dadi apa-apa iki mergo kulino. Betul. Kulino. Sama ngene iki lek kulino cethuk sinden-sinden ya iso ae. Duh, nyuwun sewu nggih, niki jujur bloko suto blak kotang terus terang. Sinden semene kae iki ambak pendak bengi ketemu. Kula niku ora tau lho omong-omongan secara dua empat mata. Empat mata karo sinden-sinden apa tahu? Mboten Ndak nate. Tahu, Mas. Wong nomor WA-ne mau kula mboten nyimpen kok. Heeh to, Mbak? Sinden ora nyimpen. Lho, ora Betrisa, iki, Mbak. Sinta, terus Aulia niku sak riet niku mboten wonten sing kula simpen. Wah, heeh Mas, wong wedhuk iki kok biasane kan sing endi ora sing iki kok. Wis, saiki atur panglipur. Oh, iya. Wis, pentulane digawa. Jaranane digawa. Ayo, ayo, Mbak. Tak sangoni kok, tak sangoni, tak sangoni. Tenang, tenang. Pokok iki bijine 100 tak sangoni. Ya. Ya. Tambani, tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Mak ngono ora ya. Ati lho, Sin, dimplok lho, Sin. Tak. Oh, dadi. Dadi ipel lan lituran. Sekali lagi, Mas Arya. Ya. Ayo yo. Yo. Ayo yo. Hop. Matur nuwun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing denok deblong, anakku sing setinik-tinik. Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak, nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren ora ketang nggo sak kemprangan ya, Nok. Ngono ya, Mak. Heeh. Perkara lakon sing menguras energi. Oh iya. Lakon sing menguras tenaga mengko kena diarampungke ana ing sing arampungi limbukan. Ning sing luwih baku aku kang sarta kowe ngaturake apa ta wigatine aku kelawan kowe sak rombongan sowan tinimbalan ana ing kene. Mangkono ya, Mak. Pancen kapara nyata, Nok. Iya. Heeh. Angka sepisan ora lali ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa ya, Nduk. Mangkono ya, Mak. Heeh, kapara nyata ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, becik nikmat sempat, becik nikmat iman marang aku kang sarta kowe sak rombongan. Nggih. Heeh. Moga tanpa nikmating pangeran aku kang sarta kowe bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, Nok. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Kok wiwit sore ketok leh gayeng gumarenggeng to, Mak? Heeh. Iki adicarane kaya sing wis-wis no. Oh, kaya sing wis-wis. Adicara taunan, agenda rutin tiap tahun. Heeh. Adicarane apa? Ora ana liya ya kuwi wujud syukure para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Pengkol, Desa Ngrami. Syukur marang nikmating Gusti ingkang murbeng dumadi yang dibingkai dalam rangkaian adicara bersih dusun utawa nyadranan, ana sing ngarani sedekah bumi. Wo, adicarane bersih dusun nyadranan uga ana sing ngarani sedekah bumi. Pancen kapara nyata wujud syukure para warga masyarakat, pepunden-pepundene awake dhewe kang lenggah ana ing dusun Pengkol, Desa Ngrami, Kecamatan Sukamara, Kadipaten Nganjuk ya, Mak. Pancen kapara nyata. Heeh. Luar biasa, ora kaya dusun Pengkol, Desa Ngrami kok ngono. Heeh. Awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Heeh. Wis 3 tahun berturut-turut tanpa pedhot, dalange ora ganti, tetep awake dhewe sak Sanggar Seni Astabrata. Wah, iya. Dusun Pengkol, Desa Ngrami. Heeh. 3 tahun berturut-turut ora ganti, awake dhewe tetep nampa kapercayan saka para warga masyarakat sumrambahe para pepunden-pepunden ingkang lenggah ana ing dusun Pengkol kene ya, Mak. Pancen kapara nyata no. Heeh. Luar biasa ah. 3 tahun berturut-turut tanpa henti, tanpa henti. Mula wis sak trepe, wis sak pase awake dhewe, ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake. Heeh. Kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ngaturake terima kasih yang sangat banyak. Eh, ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae, Mak. Ingkang angka setunggal. Heeh. Katur pepunden kula. Oh, pepunden. Heeh, pepundene awake dhewe. Heeh. Nun inggih menika Bapak Kasun ingkang winengku kinurmatan Bapak Suyono. Bapak Suyono. Heeh. Ingkang sarta sedaya panitia yang ikut andil suksesnya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Heeh. Sing dipandhegani dening ketua panitia kang den pangarsani dening Bapak Damianto. Oh, Bapak Damianto. Heeh. Selaku ingkang mandhegani sedaya panitia no. Heeh. Sumrambah awake dhewe sak kanca uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heeh. Konjuk untuk seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Pengkol, Desa Ngrami. Heeh. Kang wis ora jeleh-jelehe, kang wis ora bosen-bosene karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Jernyatane awake dhewe tetep pinercaya ketiban sampur kinen paring lipur, ya kuwi mengisi kegiatan adicara bersih dusun yang sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Wo, ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh, Mak. Luar biasa, pancen wis dadi adat kang sarta istiadat selain agenda rutin tiap tahun kang mapan ana ing dusun Pengkol, Desa Ngrami. Kene kuwi yen wis kadung cocok karo dalang wis ora ganti. Pancen sing dipepuji ya kaya mengkono. Dhisik kocape sejarahe larah-larahe kene iki sing sering ya kuwi pepundenku samargi Ki Harjunadi kang mijil saka bumi Anjuk Ladang kene. Oh, ngono ae. Pak Harjunadi, heeh. Saiki awake dhewe senadyan durung makaping-kaping lagi ping 3, nanging ora ana salahe, ora ana eleke yen awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Pancen jer kapara nyata mangkono kok. Heeh. Ngestokake dawuh, heeh. Senadyan mau. Ah, nggih, Pak. Wah, rokoke lagi metu, Nduk. Iya. Iya. Luar biasa. Ah. Dasare mau sore diparingi udan. Oh, ngono. Ah. Suwe ora udan, iki mau sore diparingi udan, diparingi udan. Heeh, luar biasa. Ah. Diparingi udan ora ketang udane mung lewat. Iya. Udan aja ditampa kanthi negatif. Heeh. Ning kudu ditampa kanthi jembaring dada. Iya, ah. Udan kuwi banyu kuwi simbol penguripan. Heeh. Wong suwe nyatane Nganjuk dan sekitarnya kuwi ora udan kok mau sore pinaringan jawah, pinaringan udan. Pak, insyaallah untuk tahun iki dan tahun-tahun ke depan sak rampunge adicara bersih dusun, dusun Pengkol pinaringan penguripan kang ayem, kang sarta tentrem ya, Nok. Iya, amin. Amin amin ya rabbal alamin. Pancene sing disesuwun ya kaya mangkono. Ah, luar biasa. Apa meneh lakone bengi iki manut dawuh kang sarta pengendikane bapak-bapak panitia. Ah, awake dhewe wis dipaket panitia. Heeh. Lakone ora kena dinyang, lakone ora kena dinyang ya kuwi Banjaran Anoman no. Oh, ngono. Ah. Ki lakon sing sangat menguras tenaga. Oh, ngono. Ah. Wit sore wis rame, wit sore wis gayeng. Oh iya, Banjaran Anoman, Banjaran Anoman. Heeh, Meratelake nek penonton Pengkol kene para-para warga masyarakate ora mung penonton wayang ning uga penikmat wayang kang sarta pemerhati wayang ya. 3 taun ki lakone Banjaran terus ana. Oh iya, Banjaran terus wiwit aku sepisan ji sowan mrene, heeh, kae nek ora kleru kae Banjaran Gondomono apa Gondomono Luweng, lali aku. Heeh, Kuwi ya lakon abot, lakon arang metu. Iya, Terus tahun kepungkur Banjaran Wisanggeni kuwi rada mayar. Oh iya, Ning nek bengi iki Banjaran Anoman kuwi ya rada arang-arang metu, kuwi lakon sing angel. Angele mergo menguras tenaga. Oh, nguras tenaga. Heeh. Dadi wit bedol kayon nganti engko bar jam 3.30 kuwi isine gayeng terus, rame terus, akeh perange. Lho iya, Dadi eman-eman penonton bengi iki sing kepareng mirsani kok mirsani ora nganti bar, ora nganti bubar, ora nganti tancep kayon rugi no. Oh, ngono. Heeh. Kok kira-kira engko bar limbukan wis sepi arep tak barne no. Oh iya. Ya lah piye? Sing ditanggapne desa bar limbukan kok sepi ya tak barne. Lah iya, Iya, ah. Iya, ora dadi boyo pengopo. Ah, ya sak bisa-bisa awake dhewe ngrakit lan nyanggit, ah. Ora lali diimbangi wirid. Ah. Banjaran Anoman ya sak bisa-bisa awake dhewe ngeracik piye carane ben gampang dan mudah diterima oleh penonton. Ah. Tur aku mau ya rada mumet sore nok. Mumetmu perkara apa? Wis temoni karo panitia. Heeh, Kamangka iki rencanaku, ya toh, Banjaran Anoman iki engko sewengi telung lakon didadekne sewengi. Wo ngono. Ah, siji Anoman Lair mau wis rampung. Heeh. Terus lakon kedua sing rada dawa kuwi Anoman Duta. Heeh, Terus engko menyura isuk-isukan kuwi arang ditokne, arang metu, arang dalang ngecakne. Iya. Engko dibablasne lakon Jayabaya. Sriaji Jayabaya ing Mamenang ya Kadiri. Oh, Anomane dawa umure dawa. Ngene iki ya ndonga lho, muga-muga masyarakat Pengkol umure do dawa-dawa. Oh, amin. Anoman nganti Sriaji Jayabaya. Wong aku nek ngantek golek cerita sumber ngantek tekok karo sing nyaron Mas Tiar kuwi ya. Nyem sing sering anu kungkum ning Mamenang ya kuwi. Ning Kediri. Lah ya nganti jaman Kadiri, nganti jaman Kediri. Heeh. Lah kok mumet, mumete jane perkara apa? Ah, mumete perkara iki nok. Panitia jagongi aku. Heeh. Sik, iki ben sindene munggah sik ya. Iya, iki 2 tahun nih ora ganti bintang tamune, tegese cocok, cocok galicok. Nah. Hati-hati, hati-hati. Heeh. Kene kene lho, Mbak, kene lho, Mbak. Heeh. Wis pas kok, wis pas heeh. Lakone Banjaran Anoman ya toh? Ya terus sindene nggawa jaran karo pentulane wis pas. Mergo Anoman kuwi pangembane Resi Mayangkara. Iya. Hyang Mayangkara rawuh. Mayang. Iya. Iya. Heeh. Lah iya. Lah iya, alah. Iya, iki sing rada mumet aku mau ditemoni karo panitia. Yo, ditemoni panitia piye, ha? Gandeng telung lakon dadekke siji to, Nduk. Heeh. Ya kuwi Anoman Lair, Anoman Duta karo jaman Sri Aji Jayabaya ing Mamenang ya negara Kadiri. Heeh. Lah, Anoman Duta ki pakeme wit biyen dalang Nomakuna. Kuwi Anoman Duta iki mesti ana seri utawa adegan Anoman Obong. Anoman dibong. Heeh, mergo Anoman konangan karo prajurit negara Ngalengkadiraja. Heeh. Lah iki mau sapa kuwi para panitia njaluk, "Mas tetep lakone Banjaran Anoman. Ning kula nyuwun mengke Anoman ora usah dibong." Ngono ki ora mumet ndasku. Wong lakon wit biyen Anoman Duta mesti nganti obong. Kok kon ngilangi adegan obonge. Lah ya Lah terus wis engko wis sak mlaku-mlakune no. Ya wis. Pokoke ngarang ning dhuwur panggung ya. Iya, wis pokoke piye tetep Anoman Duta dicakne, tetep Anoman Duta dirampungne ning tanpa Anoman obong. Tetep iso. Ya wis mbok engko piye dadine. Oh iya, heeh. Heeh. Mergo jare para panitia ben kene ora ene obong-obongan. Oh, iya. Jek akeh ya para warga masyarakat sing mempercayai ngono kuwi. Oh isih, kira-kira ya sing ngomper-ngomperi ya sing nyaran kuwi ya. Ampun nganggo Anoman obong, mengke eyang Mamenang duka. Lah iya ora apa-apa ya wis sak bisa-bisa engko tetep dicakne Anoman Duta ning nggon sesen Anoman obonge piye diowahi sanggite dimodifikasi cara menterenge. Ah, wis mbuh engko sak mlakune mikir sanggit ning dhuwur panggung. Iya, iya Mak, iya. Ah, alhamdulillah. Ah, sing baku ndonga ya, Nak, ndonga. Ah, untuk sedaya para warga masyarakat ana ing dusun Pengkol, desane Ngrami, kecamatane Sukamara, Kadipatene Nganjuk. Heeh. Sarampunge seluruh rangkaian adicara yakni bersih dusun Pengkol desa Ngrami. Heeh. Dusun Pengkol kene dadi dusun sing baldatun thayyibatun warupun gofur. Heeh. Sial dangkal iso kabucal. Heeh. Sukerta memala bisa sirna. Heeh. Bebendura retu bisa sinapu dening lebu. Heeh. Satemah anane mung ayem tentrem gemah ripah lo jinawi kerta tata turaharja. Murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangkung kajaba saking Allah. Putri ya. Satularku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbresta mung karo Sareng nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu. Kenceling seru kanca-kanca. Iya. Hop. Kakung. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan Sareng. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Luar biasa, luar biasa. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Wo ngono. Para warga masyarakat ing dusun Pengkol anggone ngrengkuh awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata wis pindhane kaya wong liya manjing dadi sedulur. Wo ngono ya, Mak. Awake dhewe lagi teka, wah wis disugata kanthi maneka warna dedaharan kang mirasa kang sarta unjukan kang mirasa. Ngono. Wis ana kok, Nduk. Mak dhewe mau lagi teka sing ngladeni aku ya wis ana khusus wanita khusus ngladeni aku no. Oh iya. Jan wayang menungsane ya kaya limbuk kaya kowe lho. Tak tekoni jare dudu wong Pengkol ning kulino pritil brambang ning kene. Iya, Tak tekoni sapa jenenge, Yud? Jare jenenge Bundut ngono. Iya, wah jan nganggo kebaya ijo ting bedhosel ngono kene. Iya, wah jan nyugata kopi. Mangga Mas Dalang. Iya, wonge gedhe suarane cilik ngono kae. Lah iya, heeh. Kuwi saking lek tresna karo awake dhewe sak kanca. Lah iya, heeh. Iki kepareng sowan komplit. Komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Wo ngono ya, Mak. Senadyan iki kanca-kanca pengrawit akeh sing izin, kanca-kanca pesinden ya akeh sing izin, ning tidak mengurangi kualitas dan kuantitas pagelaran wayang kulit. Ngono ya, Mak. Sing banjeli akeh sedulure ya akeh. Dilalah kersane ngalah akeh sedulure ya ngene iki no. Oh iya, Rumangsaku sing beduk lagi pisan kok ya wis tempel garipel maksudku. Iya, iya, sering nyusul awake dhewe ya. Wis cocok ae ya. Wis pokoke winginane ya wis tak WA, wis tenggur tak kirimi bedol kayon karo talu, wis liyane ngawur Mas aku. Liyane ngawur mawon pokok. Jenengan pokoke sir beduk pokoke jenengan sir nutuk-nutuk antar mawon ya. Iya, Njaluk ngapura karo awake dhewe nek salah ampun diseneni. Wah, kula e ora nate nyeneni yoga, kula e ora nate nyeneni sinden. Apa ya? Lah lah nggih, sabar. Heeh. Innallaha ma'asabirin. Lah iya, Kaya komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Iya. Kabeh do sowan rene, kabeh do sowan rene. Iki suwe banget lho nek dhewe keletan 2 minggu lagi pentas iki. Lah iya, rumangsane kanca-kanca kaya suwi ngono ya. 2 minggu, heeh. Ning ora apa-apa. Suwi ora nyang, suwi ora tanggapan pisan wis diajar lakon Banjaran Anoman. Ora masalah. Lah iya, Wong ya panyuwunane pancen kaya mengkono. Heeh, Panyuwunane pancen kaya mangkono. Heeh. Iki apa meneh usume wong lara, usume flu, usume wong matuk. Ha iya, Aku ki wingi ki rekake arep urip sehat no. Heeh. Wingi ki arep urip sehat to, aku ki njajal mangan ki sarapan ora nganggo sego. Niru wong-wong sing jare dokter-dokter kuwi lho. Sarapan iki nggur ndok Jawa kuwi tak godhog loro. Lah iya. Lah kok tangi turu sesuke wis mripatku mlenthung kabeh. Lah iya, mula mripatku sisih ki rada abang ki ya perkara ndok Jawa. Lah iya. Perkara ndok iso ning mripat abang, perkara nggur sak ndok lho ning mripat iso abang. Lah iya. Ya kesehatane wong, kesehatane wong beda-beda sing iso ngukur awake dhewe. Heeh. Ya, iki sadurunge ngaturake tetembangan sing maneka warna kang sarta ngaturi bintang tamu Mbak Rinvi kang mijil saka kutha Cete Tulungagung. Heeh, Luwih dhisik sak langgam sik nggo ngendhone swasana ya, Nduk. Ngono. Iki mau ana pamundutan. Heeh. Langgame kelinci ucul. Wo ngono. Heeh. Iki aku kepengin Mas Heru Linanta sing keparang bawa. Wo ngono. Ah, mengko langgame kareben dipangarsani diayahi karo Mbak Yuku, Mbak Ririn. Wah ya, Ya Mbak Ririn ki ya arang petruk. Ayo. Nggo langgame Mbak Ririn. Ah. Iya, Iya, selain sinden sambene dodol salad. Iya. Dodol salad, heeh. Nek Mbak Ririn dodol salad, nek Mas Heru dodol Swara. Dodol suara. Bener iki kula niku arep ngomong ngono Mas Ayam. Ya. Mangga niki linci ucil Mas Heru. Iya. Aduh klinciku ucul. Mangka iku dadi katresnanku. Katur dumateng sedaya panitia. Iya, ingkang ikut andil sing melu andil sukses lumadi ning pagelaran wayang dalu sakmangke katur Bapak Suyono, Bapak Pak Wo, Kang sarta ketua panitia Bapak Damyanto dan kawan-kawan mugi saged anuju prana karenaning penggalih. Iya, iya Mak. Dipun ajengaken Mas Her. Ngalor ngidul tepung gelang mongka cilik saibo bungah rasaku yen mulih bakal tak pondho. Bawa kelinci ucul wis katur. Heeh, Didhawahke langgame gawan kelinci ucul karaben Mbak Ririn kang mangarsani buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh mangkono ya Mak. Kanggo salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing sisen limbukan ugi katur sedaya para pamiyarsa budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar Astabrata Media. Terima kasih selalu setia menunggu kanggo kanca lek-lekan dasare malam Minggu. Wah iya, Mangga Mbak Rin kali jumeneng kalem-kalem. Ayo. Ngubengi kutha sakrisi ing desa mergo aku goleki sing tak tresnani kelinci ucul. Mbak Ririn menika nama lengkapipun sinten, Mbak? Kaget. Oh, kaget. Kudu ngono. Anu apa itu simulasi napa nggih apa kuwi jenenge penyesuaiannya, apa jenenge bahasa kerene kuwi? Napa? Adaptasi. Adaptasi ya, simulasi. Simulasi arep ujian mungkin. Adaptasi. Oh. Tapi jenengan derek Sanggar Seni Astabrata sudah berapa kali, Mbak Ririn? Kedua kali ini. Oh iya, kedua kali menika. Ampun kapok lho nggih. Lho, jenengan ingkang ampun kapok. Mboten, nek kula niku kalih sinden mawon tetep oke. Oke. Iya. Nggih, matur suwun, Mas Akbar. Mbak Ririn menika nama lengkapnya sinten to, Mbak? Panjenengan niku? Khairin Hanifah. Wih, selami banget ya. Iya, saya kan anak baik. Khairin Hanifah. Khairin. Apa, Mas? Yang yo, bacotke, Mbak. Heeh. Lah jebulane grasa grusun. Nafsu. Rasane pontang panting rakate aku dhewe kang bebenteng. Katur sedaya para warga masyarakat Dusun Pingkol, Desa Ngrami. Wilujeng ngadani wujudipun adicara sedekah bumi bersih dusun. Baldatun thayyibatun warupun ghafur. Monggo, Mbak Ririn. Yo. Ngobengi kutha sateruse ning desa desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinciku utuh. Lunga mangitan Surabaya terus ngabali. Mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. Jebul ora ketemu, aduh klinciku, aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku wis ana mangga. Panjenengan menika nggih Tulungagung napa Kediri to, Mbak Yu? Tulungagung, Mas Akbar. Tulungagunge kecamatanipun pundi, Horo? Kecamatan Gondang. Weh, nggih teng Tulungagung nggih wonten nggih kecamatanipun Gondang. Enten. Wah, luar biasa. Nggih kapan-kapan nek kapin ujan longgar kula tak mampir. Nggih, monggo, Mas Akbar. Heeh, nglarisi salat Oh, panjenengan. nggih, jenengan pun niliki niku wau. Wah, pun niki kula Pripun? urung tak jajal tak gowo. Eh. Menawa luwe ya. Ya, ya entekke ya. Dalang sangu salat. Karo sangu donga ya. Lah jebulane grasa grusun nafsu. suwun, Mbak Ririn. Matur suwun. Ah, sampun ngaturaken nuwun inggih menika langgamipun kelinci ucul. Menyelam sambil minum air, maca layang kang tumiba ana ing pangkon ya, Nok. Iya, Mak. Sareh-sareh watone pikoleh, gremet-gremet watone selamat. Assalamualaikum, Mbak Limbuk, salam kenal saking kula warga. Warga saking mriki asmane dalangipun sinten? Piye iki? Ngirim layang kok ora ngerti dalang iki, Mas Akbar ngaten mawon. Heeh. Badhe nyuwun gending setunggal podang kuning angka kali kutut manggung angka 3 kacu-kacu. Heeh. Angka 4 ketaton cerita, angka 5 kedanan. Ya. Ana meneh sing lumantar WA. Sugeng dalu, Mas Akbar, tetep monitor saking Temanggung, saking Jabrik Wahyu, badhe nyuwun lagu Dadi Ati. Semoga malam ini sukses, amin. Heeh. Uga iki dimonitor sing sering WA awake dhewe saka Surabaya. Oh ngono. Ah, apa pundene awake dhewe Pak Wari Sugiono. Oh ngono. Ah, iki uga memonitor langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Heeh. Sing ora iso kepareng rawuh mirsani lewat Astabrata Media. Ya, Mak. Alhamdulillah bak berkah barokah. Ya, ah. Iki awake dhewe sowan ora ijen, ora ijen. Ah. Ning yuga Mbak Yuku sing saka Tulungagung, kecamatane yen ora kleru Sendang. Oh iya, Mbak Rinvi Ananda nek ora kleru. Heeh. Uga pinilih maneh karo para warga masyarakat ing dusun Pengkol, ketoke kedua kalinya nyang Pengkol kene. Iya, nek ora kleru. Heeh. Merga ya wis ngono kuwi, Nok. Heeh, warga masyarakat nyuwune maneka warna kudu dilayani. Heeh. Apa meneh wis munggah panggung karo nggawa pentulan karo jaran. Ya wis dadi branding kok. Seniman iki nek dadi branding kuwi akhire ana penggemare, ana sing tresnani. Iya, Ora adoh, ora beda kaya dalang kuwi ya membranding diri, pakelirane racikane kaya kepriye. Oh ngono. Ya, Mak, ya. Ah. Ya wis sak bisa-bisa, sak gaduking nalar, sakadaring lampah, sing baku niate awake dhewe golek paseduluran kang sarta asung panglipur atur hiburan karo para warga masyarakat kabeh. Ah. Ya Mbak Rinvi kon diaturi minggah ana ing pepanggungan, jumeneng ana ing panggung sasana budaya. Heeh. Sepote prau layar sak ramban wae, Nok, sak ramban wae. Ah, praon-praon. Monggo, Mbak Rinvi, katuran jumeneng wonten ing pepanggungan menyapa para warga masyarakat dusun Pengkol pada malam hari ini. Heeh. Coba kaya ngapa? Celorot. Hey! Ayo yo. Yo kanca iki sing piro? Ora beda, atune segoro. Anu iya. Matur nuwun. Awas. Luar biasa. Wilujeng dalu, selamat malam, Mbak Rinvi Ananda. Wilujeng dalu, selamat malam, Mas Akbar. Lama tidak jumpa, jumpa kedua kalinya ana ing dusun Pengkol, Mbak. Pengkol, ini yang kedua kalinya di Ngerami Pengkol. Pengkol Nganjuk, Ngerami, nggih. Sukomoro Nganjuk. Sukomoro Nganjuk, Masya Allah. Niki matur sembah nuwun sanget kagem warga desa Pengkol. Pengkol Ngerami ke Sukomoro. Ngerami Sukomoro, Masya Allah. Antusiasnya luar biasa loh, Mas Akbar. Inggih. Kula wau sampai teko pojok kono iki sampai bingung lek liwat. Penyebabnya bingung napa, Mbak Yu? Penontonnya dari sini sampai sana itu, Masya Allah, luar Tumplek-blek nggih. Tumplek blek di sini semua. Ning kono panggonane ya bawera, ning sisi kono ya bawera, ana sing penonton VVIP ning ngisor wit pelem. Eh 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 eh. Ngatos-ngatos nggih, Pak, nggih. Mangke keceblokan. Pokok ora ana sing penekan lho. Engko nek penekan tiba anu grup Astabrata ora melu tanggung jawab. Ora, Mas, masalah ini dhek karo nggawa apa? Perlengkapan rujak. Wo, ngaten nggih. Oh iya, jadi karo ndelok karo mithil kok enak. Karo anu nggawa apa nonton mirsani karo petik pelem. Kali unduh. Unduh pelem. Wah, luar biasa. Luar biasa, jenengan salam-salam dulu, Mbak. Untuk para warga masyarakat Pengkol. Oke, niki saderengipun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yang sebelah sini semangat nggih, Bu, nggih. Nggih, niki ngaturaken wilujeng dalu, selamat malam kagem para tamu undangan, warga desa Ngrami Pengkol, juga yang ada di ujung sana. Ujung sana. Iya, ngaturaken wilujeng dalu, selamat malam. Luar biasa, jenengan di malam hari ini pada pentas wayang pagelaran malam hari ini sik to, aku nyeluke Mbak po Dik iki? Dek. Sik, lali aku, jenengan kelahiran tahun pinten? 2004. Oh iya, berarti sak adikku. Berarti aku nyeluke Dik gitu. Terus aku Kula niku cok manggilnya Mas ya. Mas. Kula niku cocok lali, Mbak. Suwi ora ketemu ki jane umur-umurane sak dhuwurku apa sak ngisorku. Lali kula niku. Wah, tapi lek kula niku ya berarti lek kula kan manggilnya Mas. Mamas ya. Tapi pantese Om. Lho. Kok iso malah tuwa men lho, kok dadak nyeluk Om lho. Loh, Omplong piye? Mas teh Ya Om ndak, piye? Mas. Sampean ki cocoknya dipanggil Om. Apa mergo wis jenggoten ki? Nah, kok lek jenggote dikerok wis beda neh. Nek jenggote dikerok, Malah 25 tahun. Lho lho, saiki piro? Saiki 25 lho. Masa Wah, piye iki, Ge? Ya ora ro. Mbok kira 40 napa piye? Kok iso leh nuwek-nuwekke iki lho. Makane tak celuk omong ya ngono kuwi lho, Mas. Oh iya, lho mboten, Mbak. Kula iki ketoke casinge wis tuwa. Niku mboten wonten sing kula pikirne kejawi namung kehidupan kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Nggih no. Dadi kanca-kanca menika nek leren suwi kula niku mikir. Oh, ngoten. Kanca-kanca niku sangune saking pundi. Mula nek prei suwi ngaten niku, kanca-kanca kula WA sedaya. Wis, nek do longgar dolan omah. Duit jupuk dhewe. Oh, ngono. Rokok jupuk dhewe. Wong ngoten. Biasane lek WA ki ada 100 apa ndak? Ngono ya, Mas. Heeh. Pun kula loske, nek butuh uang mara. Wah. Ngetano. Ngono kuwi. Masya Allah. Butuh rokok-rokok entek mara. Jumuk dhewe ning guci. Weh. Heeh to, Mas? Heeh. Ning ora enek lho ning guci, dadi ya semara tok. Wis sebabar pisan ora. Dan ini tadi saya minta maaf Loh, minta telat, maaf? Mas. Ora apa-apa. Maton. Soalnya jalannya itu macet. Eh, Macet, macet iki piye? Macet. Oh, macet. Iya. Tadi saya dari Mojo Kediri Oh, terus pentas dari Mojo Kediri. Iya, terus bablas ke sini. Oh. Untung toh, Mas, ora dicegat Pak polisi lah aku mang. Oh. Lah ngoten apa arep tanggapan kok dadak dicegat Pak polisi iki lho. Loh, biasanya dicegat. Lho, napa nggih? Aku Nggih. Tanggapan seprene ora tau kuwi dicegat karo polisi. Loh, polisine sing wedi karo sampean. Oh, ngono ya. Heeh. Lah aku dicegat njaluk foto. Oh, heeh. Aku sing njaluk foto ya nggo wong pritil brambang bundut mong. Iya. Nggih. Ora, luar biasa. Wis, saiki atur panglipur. Oh, iya. Wis, pentulane digawa. Jaranane digawa. Nggih, niki spesial kagem warga desa Pengkol lho, Mas. Nek ndak ning Pengkol ora ketira tak gawa. Oh, ngaten Iki nggih. ganonganku ini baru soalnya. Sotren nggih. Oh, sotren, Mas nih. Jelasnya sotren iki ora oleh wong-wong ora oleh. Sotren mah menang. Terus Heeh, ini tapi Pengkol itu, Mbak, Apa? tahun lalu tanda pentas itu sukses kuwi mesti balik. Oh, ngoten. Tanda pentas itu sukses itu mesti balik. Jadi, Maksudnya? Maksudnya tahun lalu kan juga Mbak Rinvi bintang tamunya. Tahun ini juga Mbak Rinvi. Berarti bisa menjadi tolak ukur kalau pentas tahun lalu itu sukses. Masya Nah, Allah, akhirnya luar dibaleni. biasa. Nah, berarti ya dibaleni tahun ngarep ya kudu luwih sukses. Amin. Lah mula ngono. Pokok titenono, Mbak, tanda wis ora wayang, ora campur sari, ora napa. Pokoke nek sukses kuwi mesti tandane balik. Balik, Masya Padha karo Allah. jodoh niku lho, Mbak. Lah, lek jodoh piye, Mas? Wong lanang karo wong wedok niku. Nek wis pancen ditakdir karo Gusti Allah dadi jodone, arep adoh kaya ngopo kuwi mesti panggah enek waktu untuk ketemu kuwi mesti eno. Mas, yo LDR beda benua? Beda pulau, nek perlu beda negara, kuwi mesti ana waktu untuk menyisihkan waktu untuk bertemu. Ambak pacaran pedot-pedot bolak-balik, ning mesti ada waktu untuk chemistry-nya kembali untuk ketemu. Oh, ini termasuk kisah cintane jenengan apa mboten? Nggih, kisah cintane wong-wong niku. Oh, wong-wong. Kula niku nggur diceritani. Oh, ngoten. Kula mboten nate, Mbak. Kula ro wong wedok wedi. Oh, ngoten. Maksudnya wedi niku? Nggih, piye ya? Kula kan mondok dangu to, Mbak. Wong ngoten, Masya Allah. Pondok apa? Pondok Ramadan sebulan tok iki lho. Mboten kabeh itu semua teman. Oh, semua teman. Tapi kan lama teman itu bisa menjadi pasangan. Jika tresno iki jalaran saka kulino, Mas. Nek kulino ketemu, Ya isone ya tresno. Nek kulino omong-omongan, Iso-iso cedhak. Ngono ya, Mbak. Ngono. Dadi apa-apa mergo kulino. Betul. Kulino. Sama ngene iki lek kulino cethuk sinden-sinden ya iso ae. Duh, nyuwun sewu nggih, niki jujur bloko suto blak kutang terus terang. Sinden semene kae iki ambak pendak bengi ketemu. Kula niku ora tau lho omong-omongan secara dua empat mata. Empat mata karo sinden-sinden apa tahu mboten? Ndak nate. Tahu, Mas. Wong nomor WA-ne mau kula mboten nyimpen kok. Heeh to, Mbak? Sinden ora nyimpen. Lho, ora Betrisa, iki, Mbak. Sinta, terus Aulia niku sak riet niku mboten wonten sing kula simpen. Wah, heeh Mas, wong waduh iki kok biasane kan sing endi ora sing iki kok. Oh, ya jelas ora disimpen wong ora melok. Iso nyauri nembang. Oh, iya. Ya. Ayo, permintaan ada banyak tadi sudah saya sebutkan atau Mbak Rinvi mau nembang sendiri apa sing bebas, monggo. Ya, Merdeka. hari ini lakonnya apa, Mas? Banjaran Hanuman. Hanoman. Berarti kita kasih yang Hanoman-Hanoman ya. Apa kuwi? Anoman obong. Oh, nek gak oleh. Ora entuk, Oh, Mbak. ndak oleh. Niku pun dadi danyange kene lho. Danyang iki sing donyang. Lah, aku nanti ganongan oleh apa ora, Mas? Oleh nek ganongan Oh, entuk. oleh. Wong tahun lalu boleh kok. Berarti diganti Anoman ganongan. Ganongan obong. Ya wis, yang lainnya ya. Lain apa? Mas manut wis bebas merdeka, nek aku jenengan wis ora tau petuk-petuk pisan kok ngarani dosa, Mbak, tumrap kula. Arep ngaturke napa permintaan napa yang lain, monggo. Oh iya, semoga ibu-ibu Ditanya dulu yang sebelah sana, sebelah depan depan dulu. Yang depan nggih. Bu, nyuwun lagu napa, Bu? Negara Angin. Ya. Sing tengen, sing tengen, sing tengen, sing tengen. Tengen itu yang mana? Yo barang nek gak Kiri, gumantung saka ngendi kiri nek ya, nyawang. yo. Kiri, heeh. Ya. Bapak-bapak, nyuwun lagu napa, Pak? Podang Kuning. Oke. Senengane sing bunang niku Podang Kuning. Senengane Nek sing yang sebelah sana. Sik. Pak, nyuwun lagu napa, Pak? Hah? Kok kicau mania ki jane ki setelne YouTube ae kuwi. Aja nyawang aku kesuwen, Mbak Rinvi, mripatku ki lagi alergi. Oh iya. Aku pancen ndak seneng nyawang kok, Mas. Aja mripat sik. Mbak, ngono kecor mripat. Kok koyo Kaya sapa? Tuapuk. Ki kaya ning film-film iki. Rupaku apa mesem. Kicau mania. Oh iya. Oke. Apa? Wis bebas lagune. Heeh, napa? Deno apa sing nganggo gamelan sik no? Oh, nganggo gamelan Jono. sik. Kan kok hubungannya karo ganong. Lah nggih, oh, Titipane sapa? jaranan, heeh. Ayo Mas, sembarang. Podang Kuning kene, apa sing pelok monggo bebas. Heeh. Ngenteni. Oke, heeh. Nganggo bawa napa langsung, Mbak Rinpi? Oh, langsung mawon, Langsung Mas. langgame. Nggih. Bawa tasik lunga. Iya, ngenteni sing aku niku. Aku ya. Iya, Ini spesial kagem jenengan. Mengkan sampean omong jerene masih beda benua, masih beda negara, lek wis pancene jodoh panggah ketemu. Ya Panggah toh? ketemu, Mbak. Nah, ini lagunya Angenteni iki cocok kangge sampean. Amin. Aku yo ngenteni, Mbak. Nek sampean nak sampun krama to pun to nggih? Lho lho, dereng lho, Mas. Lho, durung to? Lho, Lah kok statusnya kaya wis berumah tangga gitu. Lho lho, niku statusnya sinten? Oh, kleru wong aku berarti. Wah, lah lah. Lah, iki lho. Sapa kae? Lah, sapa kek? Yuk langsung mawon buka saking buka celuk mawon, Mbak Rinpi. Ayo, Iki sik iki cacane engko piye? Iki langsung jaranane ning terakhir apa piye? Manut apa Nah, niki langgam sik, terus bar ngono jaipongan ya, Mas. Terus Oh, bar jaipong ngono kalem. baru jaranan. Oke, siap siap siap. Oke. Oke. Yo, buka celuk, Mbak Rinpi. Heeh, coba kaya ngapa? Dadekke. Yoga wayahe tampil. Ayo. Nah, iki. Ayo. Gas. Ya. Waraga. Oi. Oh, kabel, kabel, kabel. Oh ya. Oh. Aku nonton kok wedi dhewe. Oh, ancang-ancang. Aduh, alah alah wis boyoke. Sok piye ya bojone sok? Ora mesake. Hati-hati lho. Yo yo yo. Kaget aku. Hati-hati. Oh, midak cengle sing ngibot. Lho lho lho. Engko karo Mbah Wo digawani brambang kok tenang ae. Apik, 3, 4, 5, 6, 7. Wah, wis kopro ping 100. Apa. Sik. Ki mok kok nggo rancang-rancang tok. Tak kira kayang arep kopro mengguri ya. Tangi, leren ngombe sik, ngombe sik. Tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Makwek ngono ora ya. Ati lho sing dimplok lho Sin. Oh, dadi kelebon Eyang Mayangkara hadir. Ora sah. Kok Eyang Mayangkara to, Mas? Eyang Astabrata. Bukan. Eyang sapa? Anoman. Oh ya Anoman. Heeh, Mayangkara itu monyet. Lho, lah Anoman yo. Anoman masa celeng. Oh nggih to, Bu? Nggih, padha. Aku soalnya Anoman iki uduk celeng. Lah apa? Uduk celeng. Uduk kethek. Uduk kethek. Bukan. Apa nek Anoman ning omahmu? Anoman iki sapi. Wah, mosok sapi jenenge Anoman. Lho iya? Oh, ning omahmu Anoman kuwi sapi ya? Iya, soalnya beda tempat itu beda nama, beda julukan. Iya, heeh. Heeh. Gandeng aku dalang ruwe Anoman kan ya kethek. Sik, Mbak. Pripun? Sampeyan benakne sik jarike, sik sampeyan benakne. Aku nah, benakne sik. Heeh, lah iki lho. Niki wes sinden semene kae iki apa jarine bupar kok. Nggih, ini ibuku loh, Mas. Wes tu. Nggih. Mirip to mbek aku. Heeh. Nggih. Mirip, mirip. Mirip. Makasih yo, Sembah Gak. nuwun nggih, Bu. Sing ngendang yo iso, Pak. Bos jaranan apa. Oh, ini bojaranan. Mboten yang tadi ciblon tadi pas ciblon kendang. Oh, masih blon, Masya Allah, luar biasa. Jaranan dibosi, elekton dibosi, band dibosi. Wis kabeh. Sinden yo dibosi gak? Wis pokoke napa-napa digermoni oleh niku. Lho. Maksudnya makelar ngaten lho. Oh, makelar. Bisnis jiwanya itu bisnis. Oh, Masya Sik, Allah. Mbak, aku pengen sak sekaran ya, sak sekaran Iya. sing jarike tanpa nyingkap. Sak sekaran ya, sak sembuarang nyekel kepang-kepangan sak sekaran engko ben diterokne sinden-sinden Astabrata. Oh gitu, oke. Tapi nyekel kepang. Aku boleh minum sak ceglukan? Boleh, boleh. Sak sekaran ya, sak sekaran. Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik ngono wis 10 detik ngoten mawon. Sak sekaran mawon sing kepangan. Mergo ki engko calone ke depan tak tukokne kepangan siji. Yo aja to, Men. Engko aku gak mayu eh. Oh, ngoten ya. Iya, Ding, ora sida. Heeh. Yo, sak sekarane iramane sing piye? Manut. Sekarane sing piye? Sik request sik ben kompak. Heeh, sing sekarane sing kepangan sing piye? Tak delang, tak tulung, tak delang. Kuwi ya tak delang iki telipak gerdang tundun ya ya. Kok ngono to, Mas? Ora ngono ya? Unine kendang ngono. Iya. Yo, ayo manut wis. Sak sekaran e. Sing jarike tanpa nyingkap. Sing nyimping langsung mudhun lho. Sip. Hop hop. Dari sana Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn. Dicoba. Ayo Mbak Ririn, ayo. Ini satu-satu itu. Apa? Oh, ora nyawang yo. Ora nyawang. Dibaleni pisan kas. Anu Mbak Ririn 50, Mas. ngadeg sik. Mbak Ririn ngadeg dulu. Ayo ayo. Ngono diurut mriki. Heeh. Pun to. Ya. Bisa. Kok arepe mangan buku ki? Lah iya. Keluwen. Ana sinden mangan buku ngono. Ya. Ini pakai jarene nih. Tak delak tak delak taket. Oh, dicontoni oke. Contoni sik. Contoni 50 lho, Mbak ya. Ya. Yuk. Dimatkan. Ayo. Pas. Yuk. Tak, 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 tak. Dong, hit, dong. Dong, hit, dong. Tak, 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 tak. Dong, hit, dong. Dong, hit. Ping telu. Oke. Ya. Peserta lomba nomor 1 Khairun Hanifah sapa meng. Khairun Rirfah. Ya. Khairin. Oh, Khairin. Awas. Wah, yo. Yo. Pisan kan. Hop. Mbak Rinvi, berapa nilainya? Iki 90, Mas. 90. Heeh. Wis bagus, tapi sik kurang menjiwai. Oh, berarti tapi nilainya sudah 90. 90. Oke, peserta selanjutnya. Kalau ayo. Diles-lesik ben jinak. Nah, lah ngono. Tangannya gini, gini. Ben lulut. Oke. Yo. Pisan lagi. Top. Berapa nilainya, Mbak Rinvi? Iki 91, Mas. Kok ya nek ngluwihi kaya medhit men to? Loh, lah iki mang sing versi kalem-kalem to, Mas. Oh, iya. Mbak Ririn kan 90 sangat kalem. 91. Iki rodok kalem. 91. 91. Eh siji tambah siji kuwi ya nilai ya, Mbak ya. Heeh, lumayan heeh. Mbak Aul, Mbak Aul, Mbak Aul. Heeh. Ayo Mbak Aul, tunjukkan pesonamu, Mbak. Ayo. Allah. Hop. Oke. Oke. Luar biasa. Nilainya berapa, Mbak Yurinvi? 94. Mundak loro. Mundak loro. 90, 91, 94. 94. Peserta selanjutnya. Ayo. Ayo, Ayo Mbak, tunjukkan pesonamu, Mbak. Oke, iki enterasi, Iya. enterasi, yuk. Pisan gas. Aduh, wi Iki kok- gak suarane jaran wi kok anu, suarane jaran wi ngrasani sing anu sing numpaki. Piye? Suarane pekok, pekok, pekok. Iki koyo sindenmu sing iki rada dol, Mas. Anu kacamatane jaran wi meng biasane nang ngene ta kacamata jaran. Heeh. Wi ketoke ketutup sak ngarepe. Iki nilaine anu, Mas. Tapi kan jaranan itu keras ya, Mas. Iya. Jadi iki 95. Loh, kan butuhe sing keras-keras, sing kalem iki gak butuh. Iki nek rada ditata ngono ya rada pener paling. Bener. Terakhir. Ayo, Mbak. Ayo. Loh, kok terakhir Lah ini masih ada toh? sapa? Bu. Wah, ibu pun bapak niku. Yo, ayo Pat. Blak, blak. Top. Luar top. biasa. Setelah 95 terakhir nilainya berapa? Iki 96, Mas. Kok Iki kok urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne satu lagi. anu penyimbangku mudun bare. Ngerti nek wis joget siji-siji ngene iki terus mudun, niteni. Wis apal karo pakliranku bare. Oh ngono. Lah tapi iki urung enek sing 100 iki kudu sampean golekne sing 100, Mas. Ya engko tak golekne. Oke. Tenang, karo berjalannya waktu ku tak golekne. Sing endi? Oh iya. Ora ya, Mas. Sapa toh? Mbak. Wow, Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Tak papak lho. Ayo. Ayo sini. Lah iki jelas 100. Iki. Iki jagoku, Mas. Lah iki jarane ora kembang kempis iki. Ayo yu. Ayo Mbak. Lah ya sing ditumpaki kuda kepang sing numpaki yo kuda nil. Ora. Tak sayang kok. Ayo. Ayo. Kudanya mana tadi? Kudanya ini. Sama aja ngisi-ngisini aku loh. Ora apa-apa gedhi sampean sing penting iki kuat, Mbak, ya. Sik. Sik tak cekel sik, Sing kuat ya, Nduk. Ya. Oh, oleh. Lanang. Oh, lanang ya. Lanang. Kathoke suwek bejarane. Ya. Kene, Mbak, tengah kene, Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki aja ngisi-ngisini aku lho, Mbak. Lek aku marahi wis Ora dikempet kisar. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadane bojomu piye? Ayo. Yo. Ya. Sik contoh iki ya, contoh ya, Mas. Oh, contoh sik. Contoh ya. Contoh sik. Oke, contoh sik. Oke. Sangat bisa, Wis Yulia. iso iki wis. Ayo Mbak. Tak sangoni kok, tak sangoni. Tenang. Pokoknya iki bijine 100 tak sangoni. Ya. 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 Ayo yo. Yo. Ayo yo. Iya. Hop. Lagi. Satu kali nih. Luar Anu to, biasa. sik anu mripate jarene kok tertekan ngono modele. Ora ding. Ini sangunya ini luar biasa. Loh, pokok gelem munggah disangoni. Ayo Nyuwun sangu sapa- mboten? Oh iya no. Loro. Njaluk sing Loro. duwe loro. Njaluk sing duwite loro, 5.000 berarti. Sing biru. Oh, Sing biru loro. Duh. Wes, piye siti nggo sok duwite kuwi tukokne jaran ya. Heeh. Tukokne jaran. Ja, mesakno. Terima kasih ya Mbak Makasih. Lia. Luar biasa kedua kalinya Mbak Lia munggah panggung, Mas. Oh iya, Deng. Oh, toh? Heeh, bener-bener. Sing biyen kae gano Iya. Wis pokoke langganan kuwi. langganan. Sok tahun ngarep kok munggahne ya Mbak, Oh. disiapne. Tahun ngarep spesial Mbak Lia macak sinden. Ojo sinden, Mas. Dadak merak. Oh iya. Pon lega sik istirahat sik anu sapa? Oke, Tinpi. sumangga dilanjut. Nah, tak diimbangi ya. Ah. Mbak Galuh, jumeneng ing pepanggungan, Mbak. Ayo, Mbak Rinvi karo Ben Leren sik. Heeh. Mbak Galuh, jumeneng sepate kaya ngapa to? Yo. Ya. Selamat malam wilujeng dalu, Mbak Galuh. Sugeng dalu Mak Cange Bu Limbo Mas Dalang. Iya, perdana ketemu kalih kula kalih kanca-kanca Astabrata nggih. J perdana. Vibes-nya gimana vibes-nya? Vibes-nya sangat menyenangkan sekali. Menyenangkan nggih. Nggih, rame sangat niki alhamdulillah. Nggih. Jenengan pidalem keng pundi to, Mbak Yu? Saking Malang. Malang. Ya. Mbak Galuh siapa? Anu, apa itu nama lengkapnya? Kula Galuh Sri Setiani. Heeh. Saiki atur pasumbang, atur lipur. Tadi ada yang nyuwun podang kuning, ini juga ada susulan. Heeh. Saking Pak Lan nyuwun Gubuk Asmoro kalian Caping Gunung. Monggo dipun pilih piyambak, Mbak ya. Nggih, sing pundi nggih? Manut wis. Podang kuning ya, podang kuning. Mau Nggih, penonton kanan terbanyak. Heeh. Nggih, podang kuning mawon. Anu dilanggamne dhisik. Heeh, ben rada kendu suasanane. Heeh. Monggo langsung buka celuk, Mbak Galuh. Coba kaya ngapa? Heeh. Dadekke, Cok. Heeh. Monggo, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasan, kaluyuran aku goleki sing tak sayang, mubeng midan anggonku goleki ora krasa, esuk awan nganti wengi. Eman yen leyang leyang tak sawang mecok ning empang, kekencangan tak rindik saka kadohan, sawi ngoceh dheweke ngalih pecokan. Tak suwun podang kuning agawe pikirku ireng tak sawang tambah manise, ibu bunga yen kelakon nyanding sliramu, bakal ati dadi wong liya yen si podang andutur ati kepratan. Hey! Juga, juga. Oh, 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 Yon. Hey! Esuk awan ning omah wis ora krasan, anggoleki sing tak sayang.